iki ana goreng lele lan nyambel terong ijo campur pete. Hai guys, assalamualaikum. Dino iki lawoe persambelan guys. Aku seneng mek ana persambelan iku. Lah ceritane nek kene iki aku tuku terong loro iki mah regane mek ora sijine 3.000 ku ya 2.000 guys. Lanjut nek kene iki aku ya tuku iwak lele. Requeste Pak Suami ambi anakku senengane iwak lele. Lah lelene iki mah wis dieksekusi Pak Suami, wis digoreng iki aku bagian video yo guys. Lanjut nek kene iki aku gak patio seneng iwak lele guys. Amarga apa? Aku ndek jaman cilikanku iku roh iwak lele mangan dadi aku rada piye yo ora seneng tapi yo biasanya tak pangan sithik-sithik. Wes lanjut nek kene iki aku ape ngukusno terasi bawang brambang lombok ape tak kukusno yo guys. Sambele iki tak kukusno wae. Lah mek bagian teronge iki tak goreng yo guys. Lah piye konsepe? Sambele dikukusno, teronge digoreng. Yo gak apa guys. Sing penting ku enak dipangan ngono lho. Lah iki bagian aku wis ngentasi kloter pertama, lanjut nek kene iki kloter kedua iki tak goreng neh yo guys. Lah bagian gorengnya wis rampung, lanjut nek kene iki aku ape nyambel yo guys. Sambele diulek ngasih lembut, bariku iki apa jenenge teronge sing tak goreng mau terus dibejek-bejek nok lemper yo guys. Pokoke teronge iki dibejek-bejek ngasih rata ambi sambel yo guys. Bariku terus ditaburno iki primadonane guys. Apa? Yo pete ngono lho sing muarai nafsu mangane nambah terus.